Halo. Halo. Free ya kon? Free to awi 24 jam. Ya wis mari kita parani yo. Ini yo wis dari ini. Ya wis dhewe saiki. Oke siap. Assalamualaikum. Dek. Oi, cek, ang cek. Ya. Ya opo iki umbang mbek unta ae ngono iki guys. Ngono. Waduh. Mari grek. Oh, biayaan nek kamu kok jaran bayu lho kon biayaan tok ae. Lagi pedaku. Anyar ta iku, guys. Ya opo nih tas beli ya nih. Apa lek ngarani peda apa ngarani iki? Anu CB horek. Erek. Oh iya erek. Matamu iki. Nam bocan Rego piro iki? Oleh rego piro ya? 20 juta. Banter kowe yo. Waduh yo ngalang-aling macan tutul ta nek iki. Waduh. Panas lek dipanas sisik tapi. Lek gak terek durung. Waduh jan koyo kelinci mencol-mencol. Beli nyobaan, gawe lek kan gawe. Ngomong aku iso tuku. Nanti ya mau. Wis tak ajake mari iki. Yo panasan sik. Panas sih ayo. Gak panas yo, ngono ku yo mergo banter panas iki. Ngene-ngene ta, koyo kelinci. Ayo wis panas yo takon. Macan tutul lek silip ta. Sekre apa iki? Anu, apa jenenge? Gajah duduk. Gajah duduk ngene. Loli. Kayen wis tak turu-turu ning jero. Oke. Tapi anu yo, aja lali dipanasi sepanas-panasnya. Oke. Ya wis. Siap. Jare mau gawe iki. Kita panas sisan. Loh. Lagi kontaknya mati nih, apa sih anu? Yo, mari panas sisan iki. Aike waduh. Salah ta iki, Mang? Iya, salah iki kon iku. Mana sih kuwi iki lho uripno kontake moro ditrap. Sama jare kok kon manasi. Gimana tak panasi pisan. Anggenmu pawon kon jumet iku iki sepeda cok goblok iki kok. Salah terus. Donis. Manas. Sepeda ku anyar. Aduh, kita iki cate. Salah. Oh, niki aku ra ngene iki malah sing panas, kudu pedae wis kon iku subuh karo iki karo. Salah neh.